Ya mau ngarep ngene to kok. Oh, inggih. Jenenge wong kangen ki yo piye carane tambane yo mung kepeduk. Ketemu siji lan sijine. Memanismu. Nggih pun boten saged mujeng riku menika. Jiwa. Lagi ketoprake omongan kapan kemana sutradarane barang. Nuwun sewu Denajeng. Badya kados menapa kawontenanipun kula tetep tresna kalian panjenengan dalem. Cek. Aja basa kaya mangkono. Jalaran kula ngrumaosi bilih kula menika namung jejeripun anakipun Warok. Ingkang mbok menawi manut penggalih dalem kula menika mboten mingsra, mboten wonten menapa-menapanipun benten kalian Kang Selira, putraning bupati, mongko ayu, sugih. Sapa to sing ora bakal kepilut menawi mulat panjenengan dalem Denajeng. Putrane Warok nak ning kono ning njaba. Inggih. Iki kowe wis melebet jero nggonku. Nggih. Nek wis melebet kene, berarti wis melebet jero wewengkon taman Keputren kene. Kuwi wis dililangke sing jenenge anak Warok, anak bupati, anak kuwi apa wae dhewe ning kene wis. Oh inggih, matur nuwun jenengaken jumbuh kalian ngendikanipun para sepuh menika yen ati pawitane dudu bondo lan rupa ngaten. Inggih matur nuwun. Lajeng darunanipun dinten menika nimbali kula wonten dawuh menapa Denajeng. Ya mau ngarep ngene to kok. Oh inggih. Jenenge wong kangen ki yo piye carane tambane yo mung kepeduk. Ketemu siji lan sijine. Tadi mari anggone kangen. Inggih matur nuwun Denajeng yen ngaten. Ora sah lingsem-lingsem, rasa ngene-ngene iki biasa wae. Iya saiki aku nyuwun marang panjenengan meratilakake rasa tresna panjenengan dhateng kula Denajeng. Ya, aku nembangke ngono. Lah iya to. Alah, ya ijol mek. Olo. Ya, kowe pengen tak tembangke sing kaya ngapa? Mumpung larasipun tasih songong. Ya, Kakang. Alah. Aku ki lingsem nek anu tatap-tatapan motor-motor niku. Nggih, tak copote kaca mripate karang iki ketoprak. Ora perlu maca. Den Ayu, Panjenengan kok netrane dadi papat bareng ora nggo kacamata. niki ketoprak lho. Pripun? Mboten kaya ketoprak luar negeri wong guyu malah nek Kedae piye to? ya diguyu sing halus. Oh sing alus iki piye? Ya nek diayak sik menalus. Oh diayak ya. Memanismu. Nggih pun boten saged mujeng riku menika. Jiwa. Kula remen sanget mireng swanten panjenengan ingkang manis memanuhara Denajeng. Memanukara to. Inggih. Agawe rucite gale tak sawang kok ya ana sing beda to Kak. Menapa niku? Kaya-kaya kok kuwi rada rapi disisir apa piye? Cara apa kang sinatya Upama munduta rami wangun to iki wis kuning karo ijo aduh iki pancen ijo Mbok iki menawi- lho jodohmu mbok menawi menika dipun wastani jodoh. Terus loro bakal dadi siji bakal bebarengan tembayatan ngembat ruwet rentenging urip ing bebrayan. Aku ya pengen kaya ngono. Inggih, monggo pun lajengaken. Tertentu tak
lagi to iki. Ibarat wong numpak perahu. Aja mung meneng wae to, Kakang. Kula Iki menika lho. ngraosaken endahing swasana nalika panjenengan dalem ngrumpaka jare. Apa rumangka ya apa? Aku kamu. Mosok dadak pentransit wah jan bule gemblung tenan wis. Apa rumbuku? Ngrumpaka ki ya lemu nembang kari nyandra ki jenenge ngrumpaka. Oh iya. Kira-kira apik ta? Apik. Pengen. Apik nget, apik banget yo terus ki. Luampah tanpa welas. Kene to. Ing madyaning jalani ini gitu niti karang kena rambut Temah kunjing angin jongning pagulingan. Nek iso awak dhewe sak lawase ya, Kakang. inggih tinajeng Aja lunga-lunga. linali saya apa-apa ngene iki sing diarani necep madune ngasmara. Karepku ya ngono, nek umpame arep necep aku ki kaya kumbange gek Kakang ki dadi apa jenenge? Ya Kuwi apa? panjenengan dalem kembang. Kembange aku kumbange. Aku kembange gek nesep Alah. ana Njur kira-kira sik disesep nggih napa niki? nggon ya madu kuwi to. Olo. Upama aku dadi kembangan dadi kumbang. Upama aku dadi kompor Ya aku dadi sumbune den apa? ben kerep lebu metu. Oh. Lah jenenge takon kok kompor. Lah ya upama kok jenenge upama kan bebas. Lipur. Dinajeng Ya Kakang. kene-kene lenggah tak pangku kene. Kalamun wos Aku keris. ora dikapak-kapak kita kering. Aja diuyek-uyek malah aku sing klinu ya. Liringing netra tan Tinajeng Nggih Kakang. ing gumlaring jagat menika boten wonten wanodya ingkang kuwagang sesarengan wonten ing salebeting bebrayan namung panjenengan dalem. Saestu Tenang. lantaraning Para mampir
satus widodari kemawon ayune mboten saged ngungkuli panjenengan. Berarti aku sik nomor 200 ya. Mboten 100 widodari menika widodari cacah 100. Ayune niku mboten wonten iki ngungkuli panjenengan. Mergo saking sulistya ing warna pasuryan dalem menika. Ya ngono kuwi lho sing marake aku ki. Longkadung. Lah kok kanggo nglekar barang. Ya ki carane ki apa ya? Melting. Wong ndara iku njur arep nglekar barang njur Ndara ki engko nek ana bapak iki kan ning jero tanpa laras respati menika mangke lajeng dawahipun playon ditulung-tulung gendret rolo monem dandang gulong nggih. Badhe ngendika menapa kula entosi jare. Aku ora iso ngomong apa-apa saking senengku Ya wis, Kek. awak ngomong ning kene. Ora iso ngomong apa-apa ya wis kek mapan wae. Rasa nganggo hehe gek. Ing gumlaring jagat menika mboten wonten ingkang kula gadang gesang sesarengan kejawi penyenan dalem. Lamun turun kapadaning kampi drong kusuma kang pindha mustika kena ngalit kang kapan gonku kepatho marang engkang pindha rate ingkang reca kayu senadyan pirang warasa duhku sira tansah sunko lek dadi jatuh Kakang yen ngono awak dhewe nek iso nyawiji ngono kuwi piye ya, Kang? bumi langit seksinipun
Anggenipun awakipun piyambak lumebet wonten ing gesang bebrayan kanthi landhesan tresna tinresnanan sesinian awit keparing Gusti ingkang murbut jagat saisinipun. Yen ngono tak goleki piye carane ben awake dhewe engko iso tetep kowe karo aku dadi siji engko nek Papa Rudi. Papa dengkulmu amblek. Bupati Mojo Agung Nata Sudirjo. Kowe iki putraku, Rama ngono lho. Papa. Romo. Niki anu panjenengan pun dader. Kula damelke unjukan. Napa kula ceploke endok? Sekar iki Das pundi Romo? Dawuh Romo. aja plengah-plengeh kowe. Das pundi to? Lho. Anu. Niki ingon-ingon. Anu. Alah niku lho Pak Romo. Pak. Rama Bupati. Nggih Romo Bupati. Niki So. calon. Calon apa ya? Niki lho tiyang ingkang kula tresnani nggih niki. Lungguh. Kowe lungguh, aku kepengin guneman karo kowe. Maju. Stop. Sapa kowe wani mlebut mantanpa dipailahi? Hei, Itu dalam sewu kula Joko Prasetyo. sapa? Kula Joko Prasetyo Kanjeng Bupati. Joko Prasetyo. Inggih. Ketok wong desa. Anggere jenenge oo desa. Waloyo. Klebu kuwi. Seswanto. Nah. Katut ta? Tenane sing jeneng kutha iki mung Isnaini kok. Bar disogok ya mesti ngapik-apik. Sapa jenengmu? Prasetyo. Inggih kula Prasetyo Kanjeng Bupati. Kowe ngerti aku sapa? Mboten. Bupati Mojo Agung Nata Sudirjo. Kula mboten takon. Mula tak kandhani kowe Ndes. Panjenengan dalem mastani kula tiyang dusun. Kok preso titikanipun menapa? Jenengmu Prasetyo. Oh nggih. Nek Prasetya ngono. Yen ngaten panjenengan dalem menika rumiyin ugi tiyang dusun. Wudu. Aku wong gunung. Saged saged wonten titikanipun Ono. drijinipun megar-megar menika. Iki le megar aku mbiyen kerep renang. Oh. Bebek. Yen ngaten menapa ingkang katelah Bupati Kodhok ngaten. Ngawur. Kowe aja ngomong sak gelemmu dhewe. Ayo lungguh. Sendika. Ngisor. Ora nek tangan rakyat. Ayo sok. Sira. Inggih, Ndoro. Jenengmu Prasetyo wong saka desa. Desa ngendi? Jogoragan. Anake sapa? Bapak kula Warok Jogoro. Heh. Romo metu karo Warok Jogorogo sing maling. Ngecu, gedor. Senengane mendem, Rumiyin. wedok,
Namung sak menika sampun boten. Ning kowe tedak turune. Kowe wong desa. Kowe kok wani mutra kethek mlebu ning taman. Kok mutra kethek menika menapa? Nyuk-nyukan. Nggih, sae menika. Kula panjenengan dalem wastani nganak kethek nyuk-nyukan. Yen ngaten panjenengan menika daging gilik. Apa? Tupeh bupati le mentrol. Daging gilik. Daging gilik apa? Mbuh, Mentol. Omonganmu matur ngersane Bupati Mojo Agung kaya jenang utah. jenang utah niku napa? Ning dlewer. Hei. Ora guyu. Mboten. Pantil sisan iki. Kowe mlebu ning taman saka Idi Pali lae sapa? Heh. Kula Rama. Kula kan tresno kalian iki. Ingkang nimbali denajeng Sekarniti kok Kanjeng. Kowe kok nimbali to kowe. Hei, Seneng kok. kowe kene. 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 Kula mriku. Sangar. Nggih. Sing tak jauhi mrene iki meng kowe. Lah kok gandeng karo berdondet. Lah niki pun dampet niki. Kene. Kok malah gandengan kaya truk. Kowe arep gawe guyuku kowe yo. Mboten. Aku ki geguyunan aja digugung. Prasetyo, Kula ti. Kula Rama. Sekarniti ki jupuk mburi wae, ti. Jok niki jok. Lungguh, Nggih Rama. lungguh. wonten mriki menapa? Kono. Lungguh. Lungguh. Lho, kula badhe dipun menapakaken Kanjeng. Napa niki Rama? Iki gaya sih. Kowe anake wong desa, karepmu ngopo diundang karo putraku kok dadi semrintil? Kowe ndi karep apa? Punten dalem sewu Kanjeng, rehning sampun kadung panjenengan dalem prisa kawontenan menika, kula badhe ngeblakaken isen-isening manah kula. Saektosipun kula sampun sawetawis sambet tresna kaliyan ingkang putra Pudinajeng Sekarniti. Kowe wis kebacut sambung tresna karo Sekarniti. Ngono. Ngono kuwi. Edan apa kowe? Kowe wis edan. Kowe iki mung wong desa, anake warok, anake maling. Kowe prasetyo wani arep gandeng karo putraku. Kowe iki ora rumangsa nek kowe iki mung gedipal 29 wong desa, wong cilik lungguhe diklik mangan sithik. Panjenengan dalem saged winastan, saged mastani kula gedibal 17 tupeh bupati. Monggo bupati niku nek ora ana wong larat sampean mboten ketok bupatine. Apa ngono apa? Lah nggih, Ya lunggone. sampean ngerang-ngerang kula dupeh kula niku anake Warok Jogorogo. Ayo. Nuwun sewu. Niki rehning sampun kadung panjenengan dalem priksa. Ajeng kula pek entuk mboten? Tok pek. Nggih. Padake pelem mateng dipek. Iki putraku wiwit cilik iki tak bula wentah tak leliting nganti gedhe kok dadi ming kowe arep ngepek anakku. Modal to pahitamu apa? Menapa kula lepat yen kula nresnani wanita ingkang sampun wonten ing saklebeting manah kula, Kanjeng. Pawitan kula anteping raos batos kula dhateng piyambakipun. Ora timbang. Mboten timbangipun. Iki putra bupati kowe ming tedak turuning Warok. Oh, ngaten to. Nggih. Yen ngaten dupeh putraning bupati dipek anake Warok mboten oleh. Sampun, yen ngaten kula ora dadi mantune bupati, kula ora bakal paten. Kakak, ampun Rama, kula niku tresna lho kalih Kakang niki kok nggih panjenengan
ana liyane Joko Prasetyo ki akeh. Joko ngendi sing tok tresnani sesuk? Tak ewuhi tak ragati bupati ora bakal minggu ewuh ora mindinan 4 tahun ewuh terus. Aku Jokone seneng iki, Prasetyo wis gitu. Prasetyo. Kula. Gedhe sirahmu Mergo kowe digandeng karo putraku. Apa kowe dhewe monal manil kowe? Munal manil minum. Pelet. Manek munal manil. Iso go pakan iwak. Mboten iki tresno saestu, Rama. Kowe aja guyu kowe. Mboten Kowe aja gumedhe kowe. Panjenengan dalem Aku ki bupati. Sujono nggih. Betarepan tembunge wantasane iki cemburu. Dupeh kula dianggep bagus yo jejer wong ayu. Panjenengan dalem ora bagus njur kewan arep jejer sapa? Aku wis jejer karo wong ayu wis tau nalika numpak bis malam. Ngerti to? Numpak bis malam banget tau bapakku. Sukses. Joko Prasetyo. Kowe aja nyepet-nyepeti pendeleng aku. Aku bupati, moh adepan karo kowe. Kowe aja minggat saka kene, lakon mati dening aku kowe Prasetyo. Tak baleni teh. Balen ana. Nah umure ngono ketok. Ora gelem semingkir mati dening aku. Anak nomong setunggal apa dipun tunduk. Iku lato-lato rusak. Wonten menapa kok lajeng panjenengan duka-duka? Aku iki jane rada mangkel karo kowe. Aku iki bupati. Lah kok kowe pake. Dados Bupati Mojoagung. kleru iki wong. Aduh Kang Mas, pangapunten Kang Mas. Ya wis ora usah cedhak-cedhak. Wonten menapa kok lajeng nunduk dhateng Kang Putra Kang Mas? Iku Anak namung setunggal rupiah kula ngremke 5 mawon netes siji. Lah kok panjenengan tega tegel dhateng putra. kowe ora usah nembang. Kok nembang? Iki nangis. Tulungi. Ndi tanganmu ndi? Niki. Ah, ndak kleru rawo. Oh, ngene lho. Kae. Kowe tak golo-golo. Wit cilik tak gedhekke. Arep gedhe kok main arep di karo Prasetyo. Kula menika sampun dangu anggenipun mangertos menawi putra panjenengan Sekarniti kalian Prasetyo menika sampun sami tresnanipun. Oh, trane wis pidak gitok. Tak jempol. Heeh, jempol kayak anti lagi tok. Kuwi Kok ngono kuwi. panjenengan ajeng nundung dhateng Kang Putra. Bocah rumaosi lepatipun Prasetyo menika menapa? Salahe ming anake warok, kawula cilik arep ayo anake Bupati Mojoagung sing sugih bondo, sugih bandu, digaya tinata mencat sinara menter kedata papanori padi sisare gowe dol Mbok yo ngrumangsani. Apa? Kalane panjenengan menika remen kalian kula. Ning nggon aku yo ora nggawa apa-apa. Oh, Rama tuh. Biyen aku urung dadi bupati to. Lah injen sami kemawon. Mangke umpami Kang Putra menika dados jodoh dhawuhipun kalian Prasetyo sing mangertos benjang ugi badhe dados bupati. Rek yo ngono ya. Mbak bener, mbak menawa Eh. presiden. Ora do terane kowe gumun yo. Gelem nika gumun bobotipun panjenengan menika bupati kok dadi mbiyen guru wong-wong tok yen ngaten namung lato-lato tok. Aku mbiyen urung dadi bupati, ning aku wis pinter. Oh, Manten liyane ki dadak botong cikal, dadak nuntun wedhus, Nggih. kambil pirang-pirang janjang, pirang-pirang tumpuk digotong. Nek aku moro tak parut sisan dadi entrek. Anggen niku panjenengan menika mboten isin.
Apa? Umume iki nek nglamar wong wadon rak ya nggawa Entil-entil. sapi utawa wedhus. Ah sampean nggawa kok kucing lho. Ya nonton ngono ki nonton wujute sing wedok to. Iku napa putra panjenengan niku mboten ayu? Iki ayu, kowe gumun mergo Sawangen Prastya. Inggih. Coba atase Bupati Namet Sewu lho panjenengan menika pasuryanipun ireng tetek. ireng. Lajeng kagungan putra mencorong ngaten menika kok mboten bersyukur. Ireng. Sak sampunipun kula tingali mila leres dinajeng menika ayu. Kanjeng Raden Ayu menika ugi ayu. Lajeng menika Kowe ora ngerti to? Kowe gumun. Aku kok ngene duwe anak kok ngene, gumun. Nggih, Duwe anak ayu, aku elek. nggih. Kowe ngerti ya? Tanggoku ki bagus-bagus. Dalam sewu. panjenengan ngaten nuduh aku. Yen ngaten Ngaten ngono. Lah kok aja tanggane bagus. Mbok anggap bojoku seneng karo tanggoku. Nalika meteng ki batin wong bagus-bagus, mulane turun bagus. Ora kok selingkuh, ora kok rambang. inggih Ngawer, ngawur. Prasetyo. kula Kanjeng. Iya. Kowe karo Sak mobil. menika ngaten. Lare sampun sami remenipun. Sampun sami remenipun. Awakipun piyambak tiyang sepuh namung nayogyani kemawon. Nek upamane kowe tak wurungake karo Prasetyo, kowe arep apa? Cobi kula tanting ranggung rungu. Kula sampun prasetyo menawi mboten kalian dinajeng Sekarniti trimah mboten ngertos padanging jagat. Kowe wis tresna karo Inggih. putraku. Tresna tenan. Saestu lair Kepiye batos. Sekarniti tresna karo Prasetya? Kula nggih tresna sangat kalian Kakang Prasetyo. Nek mboten kalih Kakang Prasetyo, nek aku Aduh, aja ngono kuwi to. Ya. Semono uga aku ibumu. Nek pancen loro-lorone wis padha senenge, aku ya nayogyani. Inggih matur nuwun Ibu. Ibu. Kowe setya karo Sekarniti. Sekarniti setya karo Joko Prasetyo. Kowe setya ora karo aku. Setya ora karo aku. Kene ya. Aku manut yoga. Wis bacot brojolke kaya ngono ora Prasetyo. Ya wis ngene. Tak gelar, tak gulung. Tak gelar meneh. Tak gulung meneh. Digulung terus. Tak gelar karo gulung-gulung. Lajeng dawahipun gumelar menika kados pundi Kanjeng? Waduh didikan. Menawi mila panjenengan dalem boten rila ingkang putra kula suwun inggih boten menapa-menapa kajengipun dados prawan tuwa. Sik, aja terus nyepatani kaya ngono. Kula bali teng Jogoraken ugi mboten napa-napa. Aja nangis kaya ngono. Aja kaya ngono kuwi. Boleh kowe iki do nangis aku nyoba dadi kowe. Pane, nangis ki aja nangis. Adipati umblen. Pas kaya si pilek. Ngene Prasetyo gitu. Ya wis ngene diajeng. Nggih. Garwane pun kacang. Kakak. Kacang. Aku yo tak rasak-rasake. Aku yo wis tau nem. Enom. Aku ki tenan nek duwe rasa tresna pancen angel dipenggak. Ana paribasan. Ora sida. Nek tadi kok ora sida. Senes menika menawi wastra lungset munggo ing sampiran senes kangge menika. Ora ngono. Ngene wae. Nggih. Padha lungguh tak jarwani. Kene, Nduk. Enggak kene, Nduk. Inggih. Namung dipun keparengaken to menika. Iya, ning ora usah cedak-cedak banget ya. Ayo ora apa-apa. Mung ndak- cerak kok. Kowe ndak keselengan. Lah kula seneng lakon iki niku teknik iso cedak Elisa. Ngene. Lho, kacer. Oh, lama dia mau cedak-cedak aku. Senenge maratu aku pengen karo mantu, kadang-kadang kamar sebelah kerengkat. Ngene Prasetyo. Inggih Kanjeng. Aku wong tuwa ngrumangsani, wis tau nom. Nadyan to kepiye wae nek janjane kudune wong omah-omah mau bobot bibit lan bebet. Bobot Bibit lan bebet. Nanging aku ngrumangsani. Nadyan kowe iki wong desa, anake warok ning rak ming anake ora mesti anak sarjana kuwi engko dadi apa ta apa, ana sing anak sarjana dadi durjana. Ana sing anake wong tani dadi piyayi. lan kosok wangsulipun nggih. Mula ngene. Wong omah-omah ngono abot sanggane akeh godane. Ngene, tak jarwani.
Dijupuk jarwo sik. Kados pundi? Wong omah-omah ngono paitan dijilimo. Iya. Mosok mung dijilimo. Tegese mengku werdi lan mengku karsa ana tegese. Oh, Kanggomu Menggajarwanipun dos pundi? saka jenthik. Jenthik iki wong lanang nek ngrep golek jodoh kudu diinjen mboko sethithik. Iya. kok ya mboko sethithik sampean ben ora nggo mboko sethithik kok. Tegese kuwi kepiye tingkae, kepiye watake, kepiye anggone pola makarya, kepiye mbak umuring masyarakat, melu apa ora, kanggo apa ora. Inggih. Guneme piye, alus apa kasar. Inggih. Kuwi jentik nginjen mboko Mboko sethithik. sethithik. Tak kira nginjen. Nek kuwi terus jentik manis. Jentik manis. Jentik manis ki bareng dinjen mboko sithik ketok manis. Atimu kesengsem. Terus kepilut. Terus saya cedak. Terus ana jenenge driji panunggul. Nah, cetha bocah to wedok kuwi sing tok wasi kena dienggo bibit unggul, kena dienggo ibu, kena dienggo didik putrane sesuk yen wis omah-omah kagungan putra. Inggih Kanjeng. Terus duding Ding. wis mantep atimu, terus kowe matur rama lan ibu to bapak lan simbokmu ndudingi kae lho mbok jodohku. Kae lho Pak jodohku nganggo duding. Lah terus jempol kuwi tegese wis padha senenge, padha antepe lan kuwi pancen apik kena dienggo winih, kena dienggo wiji bebrayan. Kowe ngerti tegese jempol? Menapa? Tegese jempol kuwi apik kanggone kowe, apik apa ora sing jenenge Sekar Niti. Coba. Apik to? Inggih sae. Kuwi jempol. Mula wong urip ning alam donya wis bebrayan. Yen wis padha mlebu nang brayang ageng, kudu iso tegese ana bebasan. Kudu trampil ben iso gembil. Tegese aja wegahan, kudu sregep nyambut gawe men iso wareg urusan utawa sejahtera keluargane. Wah, kayata ingkang panjenengan dalam unceki menika mengko teges ingkang surasipun nabet wonten ing salebeting manah kan. Mulane aku ya mung weling sithik marang sliramu sakarone. Muga-muga yen pancen kuwi dadi niat antepmu. Besok anggonmu bebrayan nyontowo karo manten anyar Mas Tony karo Mbah Nisa. Yo, Kuwi kena nggo conto lho. Ngaten Kanjeng, ye. lepat nyuwun pangapunten. Iya. Kanyata pangandika dalem menika menawi dipun raosaken saestu saged kangge gesanging gesang kula kalian wanita ingkang kula tresnani. Iya. Ning ngene Prasetyo. Isih arep matur meneh apa ora? Sampun cekap, Nek bakenipun ora. sampun dipun lilani kula Iya. nyuwun ingkang putra. Aku ngenggono sesuk daupmu tak tanggapke wayang dalange Ki Jumbuh Sasmita kuwi 7 dina 7 bengi. Terus ana uyon-uyon ya 7 dina 7 Inggih. bengi. Terus kuwi gebyok kabeh kowe mau ragate tak gawe sing mewah. Inggih. Aja kuwatir, ragate Matur nuwun. njaluk bapakmu. Lho. Menawi bapak kula ingkang kedah wragat semanten menika mestinipun nggih mboten gadah to Kanjeng. Lah terus kowe duwe kepiye? Napa Pak Esnaini wae apa ya? Padha karep golek dana iki piye to? Lah nek Pak Esnaini kuwi tok suwuni kaya ngono kuwi lah tok enteng anggone ulung-ulung. Kowe ngerti ora? Nggih. Pak Isnaini iki anggone dana weweh awujud apa wae kowe apal apa? Wah, nggih, piyambakipun nek mung tarup saisinipun mboten dados perkawis ya wong nyumbang gamelan 800 pangkon wae kelakon kok. Tepuk Mulane tangan. aja kuwatir. Bapakmu ora ragat, aku ora biaya sing ragati, sing kabeh biayani Pak Isnaini. Mula kabeh tak jaluk muga-muga keluarga sing wis mlebu madaning Baran Ageng
atut runtut pindo mimi hamiduna. Lajeng wonten ayam toto titik. syarat serananipun mboten nalika kula. Nah, nek wis kowe Badhe dadi nyuwun mantuku ingkang sadurunge tak dhawuhake, kowe kudu prasetya karo aku. Kowe setya bekti karo aku. Lahir batos Kanjeng. Tenan? Inggih. Kaya aku Badhe kula sorohaken dhateng panjenengan. bagus. Yen ngono ngene, aku wong tuwa. Ning aku duwe bot repot sing kudu tak rampungke ana ing Madiun. Inggih. Aku ditimbali karo Kanjeng Panembahan, mesti ana perkara sing kudu aku ngrampungke. Mula aku njaluk pambiyantumu. Ayo, derekno aku sowan ning ngersane Sendika Kanjeng Lajeng Bupati. kula wonten pundi Kang Mas? derekno aku ana ning golek kabupaten lan kowe tentrem ning kabupaten karo putriku ya. Ayo. Jer pamite teng sinten niki? Pamite teng sinten? Kowe pamito karo Pak Isnaini karo Pak Jumbo. Kula pamit ya Pak Isna ini Pak Jumbo ses. Iya, monggo. Para sutresna budaya Jawi, mekaten menggah petilan. Pisan malih petilan sampun ngantos lentunya. Ketoprak Mataram inggih pun sediani para-para namun sawetawis sinambi kekucingan namun supados regen swasana supeket kekadangan boten teges nglirwakaken to nyimpang saking paugeran. Inggih panuwun katur monggo panlajengaken anggen palenggahan utawi wung jegah wungon wonten ing dalu menika nderek ndedonga mugi-mugi ciat mojo tementen sarimbit. Jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang dedya rayu kang kaestu basuki kang kaestu gagah kang jinangkah. Dados keluarga ing saestu keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Matur Tangan luar biasa. Mbah Wali ya. Nun. Dereng rampung. Lah sing arep ngomong arep nulis apa go ning kene iki kok. Niki wonten panyuwunan saking jenenganipun Bapak Kadus. Nggih. Putih kali cecep ngersakaken lungiting asmara. Mangke dipun saged dipun gantos lintang asmara napa-napa monggo Mbak Elisa. Ayo, monggo. Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa ngersake kanca dari presiden. Monggo. Oke, Ya, ayo. monggo. Yang mana? Sing tak goleki kembarane. Monggo. Juniore Mbak Elisa. Yo, Nduk Riris. Ya, niki yo kembarane. Monggo. Daturi jumeneng lah, ya. Napa lagune? Monggo niku taren karo genduk apa no? Apa lagune, Nduk? Lagune apa? Kayu. Matur karo Mbak Elisa. Oh, lungiting asmara. Lungiting asmara. Nggih, monggo lungiting asmara digarap karo. Kene Nduk. Nggih. Wah, aku anggere weruh bocah kaya ngene nuwun sewu Pak Isnaini jan rumangsa lek kula lahir kemuruputen. Kaya mesti ora nrimo lho. Nrimo nggih. Kelak sing sepraine. Ngoten iki. Seprene. Sprene. Krungu Spray. sepraine. Niki cewek-cewek napa mbok kalih kakung napa mboten? Prayogi cewek-cewek rumi. Cewek-cewek nggih. Wedok-wedok ora usah seselilanan. Monggo nggih. Nggih. Monggo. Garap karo kanca-kanca. Ya, lungiting asmara. Ya sih Mbak Riri. Nggih, luar biasa matur suwun untuk pamyuwunan terakhir menika dipun pinangkani. Yo Mbak Indi kalian Denok Tri wis digambar e. Niki ana panyuwunan saking para kadang-kadang kangge jambi stres ngersake lagon liwung. Dituruti nak ya. Nah, jumeneng ya monggo disepoti Mas nek perlu disepoti supaya miyos pepanggungan. Yuk, sayo. Sugeng dalu Mbak Tri, Mbak Indi. Sugeng dalu. Nggih, luar biasa anak-anak wedok sekarone. Ngaturke panyuwunan menika wonten panyuwunan liwung no, dipun caosaken. Lagune liwung bebarengan kanca-kanca. Yuk, monggo Mas. Lagu liwung bersama Tri dan Indi. Ya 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 ya. Ya ya ya. Kemana-mana ya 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 ya
Matur nuwun nggih. Menika panyuwunan sampun dipun pinangkani ngentawisipun wonten wuyung kalian lungiting asmara. Keri siji no. Ya. Iki balik rasane iki Mbak Risa supaya katuran jumeneng men rata no. Iya, sithik edang aton lotra. Gerajakan Banyuwangen nggih, Mbah. Heeh. Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih, monggo Mbak Risa Ristina. Katuran jumeneng. Yo saya Gerajakan Banyuwangi, monggo. Gerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon anakane langaken susah ing ati longgoning pasir-pasiran sambur-samburan rarinduan
matur sembah nuwun Mbak Lisa. Sampun bocange. Inggih, Mbah Halo. Waluyo, Mas Angger kalian Mbak Elisa Busuhin. Kadosampun lan mekaten anggenipun caos panglipur kagem para sutresna. Nggih, bocange. Nggih. Saderipun Mas Angger, Deno Elisa, Mbak Suhin kalian kula madal pasien. Mas Angger kok jumeneng Mas Angger. Monggo, monggo Mbak Elisa kalian Mbak Suhin. Monggo mriki nggih. Matur wonten ngarsanipun Bapak Ibu, linang wonten ngarsanipun Bapak Suroto, Dalasan Garwa, ugi Siatmaja Temanten Sarimbit, Bapak Ibu sedaya para pamirsa, kula dalasan Mas Angger Sukesno, Deno Elisa kalian Mbak Suhin, saos panglipur kirang nuju prana nyuwun pangapunten. Derek ndedonga kewala sak sampunipun ngawontenaken pagelaran Nggit Wajucal menika mugi-mugi sak pengker kula sekawan menika tansah pinaringan kalih sing sambi kala Amin, bagas waras panjang yuswa kathah rezekinipun guyub rukun bandol ngrompol. Amin. Nggih, ngaten nggih Mas Suket badhe Inggih. ngendika monggo badhe matur. Dene ingkang panjenengan aturaken pilih pangajap tumrap temanten saha warga beji sak kiwa tengenipun mahanani dados tentrem saklajengipun. Amin. Ngaten nggih matur sembah nuwun wonten paribasan numpak pesawat medun Banten menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Angger, Mbah Waluyo, Mbak Elisa Busuhin, mekaten lan semanten wonten kladukipun anggen kula gojek sembrone nyuwun panggunging samudra pangsami. Mboten ketang kasiranipun daging menapa menika? Daging gilik. Daging gilik kala wau kula nyuwun pangapunten sekateng kalepatan. Mugi-mugi liya dina ganti panggung saged pinanggih malih. Sembah nuwun Mas nggih. Sembah nuwun Mbak Elisa. Tak neruske lampah. Muga-muga pinaringan jaya, jaya Dwi Bantara tansah jaya sembada Kang Sinedya.